Aku kan boleh sendiri kan enggak kudu ra duwe. Enak kae lho ning nggonku sawah kuwi. Aduh gak tuku paling yo lak viral. Aku kan kapan jale wong yen ning wayo pasar manuk kae. Alamku yo semang. Lagi mulur-mulur. Mrene gawan kuwi bareng ngene iki. Marai kok nggone ning kucuk. Jamune komplit. Apa lho? Cewek. Oh, ndak yang duwe ya. Lho, kae lho Mbah akeh cilik-cilik, sing gedhe eneng, sing ana eneng. Kae lho pasaran. Cilik no sing kae. Oh, Mbah no kowe. Gandeng loro lho sing cilik. Memang ora, Pak. Trake yar jangan ora. Dol-dolen andolen. Kalau sing mau tenan kali ora. Karone madang rong warung lho, Mbok. Kok imbang pisane kok wis. Wis akeh bangun setan lho iki Pak. Pasane juga. Lah aku bareng nek ibu pindhone juwarang pisan. Aku sita tak uak kan ada tak kuak. Sale ibune nek bisa rasane kan. Rasane keluarga piro ngono, heeh. Itu rasane ibune. Nek tak umbah sawe. Aku mbiyen nyuluh ning kene iki. Kan apa? walang ungu akeh to. Nang telane iki, telane Pak Warno iki. Kok bener to. Aku dolen nyoleh nganu iki. Ceker diet Mbah Suro. Aku jam 09.00 piro. Aku lek teko ding ngono ndak piye aku. Ngundet balik. Tapi terus aku ora sedeng aku ae. Tak tak gedug-gedukne barang. Ibadah kan senenge ra Mbah No. Nduk tak sing gure yo tak sing tak sane yo sing dino jaringan lam goreng. Yo ngono. Biasanya tak gue ora sih akeh prompt. Ada nang akeh lho. Heh. Satu nang. Oh sak ibu ora. Dua bu nganu nduk. Padahal kan seneng. Yo le gak ada satu nganu akeh ngono. Itu ora seneng pangan. Lah mbiyen kondang Mas go gure ke panggawean aku ndak lau. Iwak, Pak, tak go balik. Mangan iki Ora ono wong akeh lho, baru tuh mangan. Enak, Pak. Ya panggah ngono. Tak ngegekne lah arep. Itu masih temen enak arek. Itu ben tadi kan ada kentang nyangkut nang pemancing piro. Iya kan ora enak. Itu doyan kok. Aku seneng. Singke istilah sak meneh. Mal beda dhewe lho sing ana. Ya tak embu sik tak embune. Tapi go gure kita seneng ingkunge, Pak. Oh, enak to ya jan omboh lho. Aku ora demen. Nyakrit ngono. Oke, ya demen. Aku demen. Aku lek nganu ngono kargae ya awang-awangan. Ambil teparan nganu ya. Lek kondane kuwarep goreng anu, Bu Umi. Kaya mesti gawe. Apa ngulutan gak kayak nyerah. Mulut. Kaya kondangan pumpoke ndine Bu Umi ya ngono tusan wong-wong. Oke, gone gure. Apa ya aku duwe ning bawone. Tahu ingkung. Kira bulan gure. Aku tahu guys. Aku ndak tahu loh. Nah, aku iya ngampune paru yang ini. Ayo tahu, Mbak. Gure. Ora tak kesuk gure. Mon, ngombe. Ora lho, Mbak. Gure ora putih. Ya ben ya api. Kamu lukan barang iki aku tak gekne gure ora gure ya. Lah jere sego gure Kapulaga. Sego gure lawe lodo. Lah ya lawe lodo ngono. Kadang sing ngucapne cerene segone gure ya. Diucapne tok. Iki ana sepentingan nang nganu iki. Lodo yo sego gure. Ana lodone. Lodo. Ewe. Dalam. Rusaknya apa ya sego gure ora. Aku ora tau krungu. Iya. Jarang masane itu ucapne sego gure. Paling ya rasuli apa ngono. Bukan rambe ingkung ya. Ucapne rasulan. Iku lek iki ikan lembaran. Sembret. Ya kok adang anu ae, Mbak, adang ae. Jotong ae. Yo nunggu lak sampe tak nyai. Iki jarene
Dalane jemani ke malah dikene shot plokat bareng kono. Jang diingi. Nang sapa di gua tak iya. Diingi. Kok masih golek iki mah. Wis dimani ge. Sama lek madang mbok kan. Kan bego. Kok aku denger kan ya ora kok ora oleh ndak ya madang. Nek wong loro ki aku warep. Iki ibu mangan gedang pisang sak meneh loro. Entek. Ate sedeng ya. Lah bar mangan mbok pindho bebel. Mangan gedang kidangan sak meneh to. Entek loro lah kok mesti teloh-teloh ngene. Nang ndi? Ya oleh. Emek jagung nggon aku. Lah iya kok. Yo ngono kalem. Kok enteke oleh terus dipangan perlune dipangan. Oleh, tapi ki kok sedeng tenan. Kok sedeng. Kita ngene dipanggang klempet ora nyempluk. Maksud tak mono kuwi kele wareg lho ikan. Lah wingi kula sak panganan nang Jangan rantai. ombo yo dik ngene ane ya. Yo ombo. Ana nyulah ombo. Semene ke pindho. Oh. Gak aku ke ngono. Kaget aku. Lha njiwi tok yo kancane. Aku ora tau roh. Jangan aja lah Ramadan ini. Aku Pak Mbah Mani. Terus tangan. Lek boten nek bisa mesti iki. Kan mau tapi dia nang bangno kok ora mana. Temu PPN. Musa ha. Nang musa lokote. Lokote. Ini kok sarane. Udah melayu. Oh, tak kira. Utuh.